wang sukmono mati dulu iku no sasmin taning sun jagat wasesaning udodoro orang waktu disik kakang pati udowo ayo ngagake kaget siro kakang pati udowo yang sun biji mangarso menengar saning sun kakang pati udowo nyawa-nyawa jimat kulo sembah kulo wonten ing madya padha prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati menawi paduka dangu dhateng pisuwanipun ing abdi kepatihan sanget andadosaken kuwatir raos sing manahipun ing abdi kepatihan boten mantra-mantra pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nampi tibaran paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Darawati kepareng hamba barone ingkang sejati sinuhun wonten dawuh menapa dene terwaca anggen paduka nimbali dhateng suwanipun ing abdipun Patih Udawa Kakang Patih Udawa wonten timbalan kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting negara ing Darawati Kakang Patih Udawa murudyake matur marang panjenengan ingsun Kakang Udawa Gusti kula sembahan kula menawi paduka miji babakan tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami saya seko kabeh karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Darawati medhaipun para abdi perjurit mboten kendhat ingkang sami gladhen lakri daning aprak sawanci-wanci praja paduka katemping para muka mboten badhe kepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan rembuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula Kakang Pati Udawa ya ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayu gak nunggulir ngadep ngarsaning sun Kakang Pati Udawa sampun boten kirang prayu kipisuanipun ing abdi kepatihan namun dengan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumo ngeping pangabektinipun ing abdi kunjuk ngerso paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Darawati ingsun tampa tiba padha-padha Kakang Pati Udawa luli diuji sesembahan kula ngaturaken panulih ing tanpa pindhan apa dene sira Dimas Haryastiyake prayogakno ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Garba Ruci dan sabrangane kawidadan nderek sami kula sawanipun ingkang rayipun Setyaki Gaga Prabu napa kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektipun ingkang rayi kunjuk kersa paduka Kanjeng Gaga Prabu jimat sembahan kula Gaga Prabu pengayoman kula ing Darawati Setyaki ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana kula bendika jimat paribing dayana ing kasantosan Gaga Prabu Darawati nun mangke dereng sawetawis dangu rawuh paduka bapa Premban Durna miwah Gaga Prabu Mandura nuwun sewu Premban kepareng kula ngaturaken pasegan mono krami kunjuk ngeso paduka bapa Durna sesembahan kula ing suka lima bapa Premban Durna ing suka lima astaga swala sila berdoba swalu gimbal semorante hawela lu nunggu nih geger sampun lu tapi asong pas kanipun paduka anak praping Darawati ingin temanduk dateng bopo yang suka limo akaryo bombong rausing manaipun ingin bopo yang suka limo ger namun kemarin ingin bopo ngaturaken putyo astut ini pun ingin bopo kunjung kerso paduka anak praping Darawati anak Prabu Sri Bathara Kresna bopo Premban kula tampi akaryo bombong rausing manah boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kula nonton ger sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing saka lima titik lenggan sak mangke boten projeng Dwaraka anak Prabu Darawati miwah Gaga Prabu Baladewa sarapu paduka Kanjeng Gaga Prabu katurang karaharjan terdak paduka wonten projeng Darawati Gaga Prabu iki jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat Patik Indra Jaladewaku yo Kresna dan sampai nanganin kami dadan nering sambi kalau praptaning pun kakang uning projeng Darawati durga mendak kalau sirno mau ngeparang apun kakang ngaturake salam taklimin pun kakang kunjung ngersaning yai Prabu Kresna ing Darawati yai Prabu Kadangku ing Dwaraka kalau cancang kucak ing wani dumawain mujang urma keting kerdoyo sastu hantan datu saken cahyo nur cahyo daging raka jiwanan koko Prabu mboten langkung kasih cak noang kincingan di kolenggah iya ibu Prabu Darawati kaya suara kurang prayu kau praptaning pun kakang ning projeng Darawati dino sama iki iya ibu Prabu Kresna nun mangapunten saya setelah damel kaget gugup
rasa sing manaipun ingkang putra Indrawati bapa Pemban dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datang bapa Puyan upami alit utusan santri ing Sukolimo bilir ke negara menikah paduka badi keparang terdak wonten puluk sing Indrawati saya itu kalau ngejang rakyat orang tua manik obro ingin nang sing jom banunji kinari apa dok paduka bapa Pemban Durna soba nyawisakan hermawar kinari amici ampian paduka bapa Durna kacino tondo begini pun ingin putra atau merapin sesemban pula yang Sukolimo bapa Pemban Durna bapa Pemban yang Sukolimo kula nuwun sewu nggih. Nadya nembe kawiyos sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak pun jan sinumbul puyuh manahipun ing bapa ing Sukolimo. Persasat kadidene kejugukan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging nuwun sewu lho nggih. Tata upacara kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten sakrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukolimo. Krana menapa nggih? Nadyan papan kula menika wonten ing Sukolimo, kula menika ngiyup sandha pepadanipun anak Prabu Duryudana nanging mendak-mendak ingkang bapa sowan dhateng negari Indrawati menika tanpa beda pangraos kula kados wangsul dhateng pertapan Sukolimo. Mila sak mangsa benjang rayu wonten wekdal ingkang milunggan anak Prabu Indrawati sak kula wangsa kepareng tedhak wonten ing pertapan Sukolimo. Kula nuwun sewu nggih. Kancana jiga kelawan pekewu Durgama sangga runggi Sukolimo kareng kula kados dene Indrawati anak Prabu Kresna anak Prabu Indrawati nggih. Matur sembah sewu ingkang tanpa pepindhan bapa Durna. Dene mekaten ya sing pangandika paduka. Malah sak mangke gandheng sampun kanthi ngal sekeca. Tuwe nasu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Tumunten ingkang ngrayi utawi ingkang putra Indrawati cuman dong dawuh. Mengga menapa to wigatosipun dene paduka bapa Durna keparang rawuh wonten ing mulut sing Indrawati. Menawi keparang kawedhari ngakakah tumunten ngababarna nanging menawi wadita menaping para kadang sentana monggo bapa kula nderekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra Indrawati pun Kresna ing Dwaraka bapa Pemban Durna matur sanget ing panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih estunipun wale-wale menapa sawanipun ingkang bapa ing Sukolimo kadherekaken anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu bidal kula menika mboten saking pertapan Sukolimo namun meniki sowan dhateng kasempurnan anak Prabu Durawati menika sowan utawi bidal saking negari Ngastina menapa to sababipun dene kula bidal saking negari Ngastina malah kinantenan dening anak Prabu Baladewa wonten sungkul lanang penggalih lan nyuwun bawa sisa paduka anak Prabu kepareng ora dimingset anggen kula ngabiyantara supados samangke ra dicetha anggen paduka nampi aturipun ing bapa ing Sukolimo menika nggih anak Prabu Durawati kula sumanggaken dhateng paduka bapa Pemban Durna sumangga purbawasa menasta paduka bapa Pemban Durna kepareng ambabaran ingkang sejati kula nedya ngangulaken jangga nelingaken karna mastuti sabdatama paduka bapa Pemban Durna ing Sukolimo bapa Pemban Handra Himbang Buswita Siring Samirana mri renaning dio oh
ngatasipun mengaten kok, Ger. Sampun laturaken ing ngajeng bilih bidhalipun ingkang Bapak Ing Sukolimo menika mboten saking pertapan. Namung bidhal saking negari Ngastina krana nalika semanten kula tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget raos simanipun ingkang Bapak Ing Sukolimo dene kula tinimbalan sowan kersanipun anak Prabu Joko Pitana ing Ngastina. Tumunten kula nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana bilih samangke kula kadhawuhan supados sowan wonten negari Ndarawati mbuktekaken dhateng pawarta ing sampun semua Barwarata saindenging jagat prasasat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng ngumandhangipun Praja Ndarawati menapa para saestu bilih paduka anak Prabu menika anggadhahi putra putri wujudipun Sekar ing kedheng ambabar gandha arum ing dipun kersaken Bapa Durna kados pundi tekesipun Sekar ing ambabar gandha arum menika. Lha nuwun sewu lho, Ger. Wujudipun putri ingkang nedheng mekar tegesipun sampun ngancik dewasa kathah para nalindra nerpati, para senopati, para satriya brahmana ingkang kayumyun satemah kepengin amengku garwa dhateng putra paduka. Kula nuwun sewu, kabar menika menapa para saestu? Yo, Kresna. Malah aku minangka dadi saksi tuma bakal pangandikane Bapa Durna kunjung sae Yai Prabu Ndarawati. Apa pancen kepara nyata? Yaitu Yai Prabu Kresna kuwi kagungan putra ingkang dina samengko wujude kembang ingkang mapan ana ing Taman Nagara Ndarawati ingkang riklungguhan samengko nedheng ambabar gandha arum wekasan akeh wong kang padha kepengin medhek marang kembar mau. Kabar mau pancen kepara nyata Kresna jagat wasisane Bathara wayah turu jagat pun sewu Bapa Penemban Koko Prabu menemeng dados pangandika paduka Bapa Durna menika kepara saestu inggih menika anak kula pun Purantawati ing titik lenggan mangke akarya hujating jagat sateman negari Ndarawati niku persasat kathah para nalindra para satriya ing kepengin namengku garwa dhateng atmaja kula nanging dumugi sepriki dereng wonten satunggal kemawon ingkang rumaja sarta anacaki dhateng manahipun anak kula pun Purantawati. Lah menawi ngaten cocok. Cocok menawi ngendikanipun anak Prabu Duryudana bilih. Kula nuwun sewu, Ger. Sampun wonten Setunggal Candra menika wayah kula Penesmana Mandra Kumara menika. Kula nuwun sewu gandrung-gandrung kaliyan pun Purantawati. Tumuntun anak Prabu Duryudana miji dhateng pisuwanipun ing Bapa Ing Sukalima supados kula menika kepareng nglamar dhateng putra putri paduka pun Purantawati. Kula boyong wonten negari Ngastina. Ingkang wigatosipun badhe kula dhawuhaken kan wayah kula Penesmana Mandra Kumara. Mila, Ger, sampun terwaca bilih. Sawanipun ing Bapa Ing Sukalima menika angebun-bun enjang jejawah sonten. Ingkang wigati nedhi ambayong dhateng putra putri paduka pun Purantawati. Kula trimesaken dhateng Penesmana, Ger. Mesaken. Lesmana menika nadyan putra Nalindra nanging Lesmana menika kedunungan sebel sial. Lesmana menika kedunungan sebel sial tegesipun mboten nate pikantuk nugraning Hyang Mahanasa ketitik nadyan Lesmana menika putra Nalindra Ngastina Prabu Duryudana Nalindra ingkang sugih bandha bandhu sugih brana pices Nalindra ingkang ababala raja ibaratipun ewadene kagungan putra kemawon lha kok nasibipun kang kados mekaten menika cobita kula trimi nggalih badhe dhawuhipun pergiwa kalah kalian Gatotkaca badhe dhawuhipun pergiwati kalah kalian pun Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu pendhak-pendhak badhe jawab kemawon gagar wigarta nantu karya. Lesmana menika nadyan putra Nalindra wong salwangsul kula aturaken piyambakipun menika nuwun sewu ibaratipun kaya dene wong lanang sing ora payu rabi. Inggih Bapa Penemban. Lesmana menika kok sampun malih kanjangka putra Nalindra. Sampun malih kanjangka putra Ratu Atmajaning Brahmana. Oh, namung badhe nyenengi bakul mi ayam ira klakon kok, Ger. Menika Lesmana. Tegesipun Lesmana menika najan putra Nalindra ning kedurungan sebel sial mila. Kula nuwun kanthi sanget paduka anak Prabu keparenga sak mangke ambe bantu dhateng mboten repotipun anak Prabu Duryudana. Kemarang ing putra pun Dewi Purantawati menika kula bayang wonten negari Ngastina. Badhe kula dhawuhaken kalih wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Mbok menawi sak mangke sageta tetamba tumrapipun Lesmana anggenipun nandhang wuyung menika, Ger. Kresna, kula wonten dawuh Koko Prabu. Ora jenengipun Kakang rubu-rubu gedhang marang pangandikaning Bapa Durna babar pisan ora.
nanging lamun si adine murupi kanane anakmu semono Bandra Kumara Ngastina. Wah. Ora montro-montrat mojo narindro. Ya bener, akeh wong tuwa kang padha ngandhakake, piye sepuh padha ngendikake, wong gandrung kuwi persasat bambung turut melurung. Nganti ora eling Purwodusina, akeh-akehe pancen kaya mengkono. Nanging ora kaya Lesmana sak gedhagan iki. Nggone bambung malah semune kaya dudu putra Nalindra. Kaya wong edan ning tengah dalan. Pendak-pendak gandrung apa sing ditemoni? Apa ora mesake kahanan kang kaya mengkono kuwi? Ora jeneng, ora perkara Lesmana dhewe sing nandang wirang. Nanging uga ngembet marang asmane Kyai Prabu Duryudana. Mula Yayi ndak jaluk kanthi banget junjungan derajating ratu Ngastina. Ya kadang Kyai Prabu Duryudana dawuhna anakmu wadon lawan Lesmana Mandrakumara. Kanthi cara mengkono anakmu ora bakal tiba ning Padasuri, nanging bakal tiba ning Kasurbabut. Lire samangsa Kyai Prabu Duryudana kuwi bakal lengser ke Prabon, mestine Lesmana iki bakal gumanti ke Prabon. Sak ora-orane yen to putramu Purantawati kuwi dadi garwane Lesmana, mesti wae sesuk bakal dadi Prameswari negara Ngastina. Lho menika lho, Gen. Angel lho kagungan putra putri ingkang cinadang kados Prameswari menika mboten saben tiyang menika nampi kanugrahan. Mila samangke monggo sampun ngantos wonten raos Dirgama Sangga Runggi. Walang ati salebeting penggali paduka anak Prabu Mandrawati. Kemarang-amarang akan ke putra pun Purantawati badi kula boyong sampun lo cawisaken jumpa lo joli jolan jumpung gandung lan sak pinturutipun kinarya pamboyong ing anten putri jagat masih saningu botoro ayam loro jagat nyun mangapun ten bapa Duryudana perkawis menika mboten perkawis ingkang gampil namun tumrap kula menika perkawis ingkang rungsit lan rumpil. Lho rungsit lan rumpil tegesipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Kula menika jejeripun tiyang sepuh. Nadyan anak kula menika badhe mbangun miturut dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Upamiya kula menika nampi pangaringipun Bapa Durna, kula sarujuk nanging anak kula mboten mathuk, tuwin mboten linambaran raos tresna. Menika ngibaratipun wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Menika mangke mboten prayogi. Langkung-langkung menawi anak kula menika cocok utawi mathuk kan Lesmana, monggo kula mambengi keparingipun Bapa Durna. Menika mangke ugi mboten badhe saged kelampahan amargi nun sewu Premban. Miturut ingkang putra ing Ndarawati, petanganipun tiyang badhe nglampahi salah kirabi menika gegaranipun namung tresna. Jaran ngibaratipun tiyang keplok menika mboten kok asta setunggal, nanging asta kalih temanten kakung lan putri sami-sami tresnanipun. Mekaten nggih. Mila kata ingkang sami nyebataken dasaring tiyang badhe mangun bale wisma menika wonten setunggal seneng, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Seneng, kenceng, kepareng lan wilujeng menika tegesipun kados pundi? Mulai wonten negari Ndarawati menika tasih dipun agem seneng. Gegaranipun tiyang rabi menika namung raos tresna utawi seneng sabab tumrap kula menawi gegaranipun tiyang mangun bale wisma menika tanpa linambaran raos seneng utawi raos tresna menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih kenceng, ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng menika tekadipun. Oh, tekadipun inggih kasindian mekaten. Sabab tiyang mangun bale wisma menika kedah sampun wantun nyebat sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking amargi sasampunipun napaki bale wisma menika kala wau badhe dateng pacoban, pacobaning gesang. Ini dipun paringaken dening Gusti Kang Maha Kawasa. Mila menawi mboten kenceng tekadipun menika mangke kekalihipun menika sampun kepareng badhe nglampahi salah kirabi. Tiyang sepuhipun ugi sarujuk, tiyang sepuh temanten kakung lan tiyang sepuh temanten putri. Sabab tiyang mangun bale wisma menika mboten kok njodhokaken awak piyambak, nanging uga njodhokaken sanak kadang mitra kawruh tangga tepale. Menika tiyang bangun bale wisma wonten ingkang pungkasan inggih menika wilujeng. Mboten kitang namung sarwa ringkes, kedah dipun wilujengi dipun seksekaken dhateng tangga tepale sedherek. Sedayanipun kedah rawuh kanthi tata upacara adat budaya ingin dipun lenggahi piyambak-piyambak menika wilujeng. Dados tumrap kula tiyang mangun bale wisma menika mboten nagahan kesusu kaselak, mangke mindha mboten prayogi kedadosanipun. Oh
inggih menika sae, menika sae. Nanging nuwun sewu, menawi tumrap saka lima betangan kados mekaten menika mboten dipun agem. Mboten dipun agem mboten nggih. Sabab nuwun sewu, desa Mawasara negara Mawatata, petangan saka lima menika wonten piyambak. Petangan saka lima menika tiyang badhe nglampahi rabi menika, kula nuwun sewu namung dipun etang ingkang disebut Pancasuda. Pancasuda inggih nggih. Pancasuda menika nuwun sewu dinten kelahiranipun temanten kakung dina pasarane menika dipun jumlahaken kaliyan dina kelahirane temanten putri lajeng dipun suda 5 menawi dipun suda 5 menika mangke tirah setunggal menika tegesipun sampun ngantos dipun lampahi rabi mergi menika mangke badhe pegat pati tegesipun durung tetenggone mangon bale wisma wis dadi duda utawa randha menika mboten sae mekaten Bapak Tunung menika malah kula nembe ngertos. Ah, menika menika ngaten menika tegesipun tukar kawruh. Panjenengan paring kawruh babagan kenceng keparang seneng lan wilujeng menika kala wau. Kula ngaturi kawruh kula ingkang wis rebut Pancasuda. Lajeng menawi tirah kalih loro menika tegesipun jodho. Tegesipun jodho menika kula nun sewu menggo ya ngemplok obah ya mamah. Ngene bareng mangon bareng wisma bakal apik lan becik. Cek nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen ngomong karo anak putu menawi tiba telu telu menika wahyu wahyu menika sae menawi panjenenganipun jodhakaken petanganipun tiyang mangan bali wisma menawi tiba tiga utawi telu menika sae nger menika tegesipun badhe bebakulan ya laris badhe menapa-menapa tentu dipun ayomi dhateng panguwasaning Dat Kang Purwendat menawi dawah papat papat menika ugi sinebut pegat ning ora pegat pati ana sing pegat rezekine ana sing pegat ora duwe anak lan turun sak piturute menika petanganipun menawi saka 5 mekaten nggih nggih monggo lairipun Lesmana kan lairipun Prantawati menika sampun kula etang menika sampun cocok dawahipun kali Bapak Durna menapa ngertos lairipun anak kula sampun ngertos nggih mawi paningal batos Rebo Wage lho. Lho kok cocok bobo. Ah, kula menika pendhita ampun dianggep opo piye piye. Pendhita ampun disepeleke kula menika. Rebo Wage, Rebo telu. Wage menika 9. Lah jeneng Lesmana Mandra kumpara menika Jumat Paing. Nuwun sewu Bapak Duno. Wage kali Paing menika biasanipun mboten cocok. Menika ra rumiyin. Sama ini kok cocok-cocok yang mau kan paing jodoknya wage ya apa pon jodoknya legi ya apa legi dinaik paing ya dadi ini mesti ya enak ngaten iya datas terus mau nangal puronto wati ini kok tumra pula sampun matuk sampun gatuk merapi kalau jumlah mereka awan tenipun main buatan kaya itu pitulikur pitulikur ini kan dibuat sudah gangsal ini kok turaipun kali tersipun loro tersipun jodoh lo berapa buatan ini lo Lesmana kan putra Suratati menika sampun jodho. Menggok ngemplok obah mamah. Oh, menawi cara kula benjang menapa malih panjenengan badhe mukhtiaken kendhaten kang putra pun Prantawati. Menapa menawi boten sak menika, nggih. Monggo. Dinten menika badhe kula bayang wonten negari Ngastina. Upami ya wonten pangandika paduka. Handuwa kepanipun Bapak ing Soko 5, dasaripun menapa? Lan wonten pangandika menapa malih? Kula nedya cumadong dawuh kendhaipun anak Prabu Kresna ing Darawati, nggih. Sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrakit nawang sesangka Narendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdo kuro reka kiri kiri Pro nanggono magawiyo gelari ro bang bang Didumat jaling basi makan agung nalika semanten sampun midhangetaken pangandikanipun Brahmana ing Soko 5 Pandhita Durna. Tu pandhita ingkang wicaksana wasis dadosaken tintri madaning pasemaken negari Darawati. Nadyan uta ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana.
berarti mau tekse golek kencono mas semua cayaning noto Durawati nanti kau golek kencono ngelgai kanyut nongko wardu kanyut ujareng war ganten wardu cara makan cok nang turung abang turung mading dasaring bertolo kasaru geger jopo sami alok yen ton Durawati ono dayo naliko semanten datusaken hujat kang samyo tuminal nadyan noto ing Durawati semu kagiating penggalih nyemurupi ya bang poro kawulo mangrong bang poro kawulo yang sam yang gantung si boy konco biak biak ono dayo jalan-jalan dari jalan cowok minggir Ambrakan geng
itu denjeng denjengan. Jagat masih saning gue bodoh banyak tuh jagat kau Prabu. Dari ngantos pun manggen gue lo nampi Sabtu pangan gani pun bopo Durno menikah mboten pangling kados sowanipun Panakawan Gareng kalian Bagong ingin sowan wonten negari Ndorowati Kakang Prabu. Jagat wasisane Kumbadara Kresna wonten timbalane ngadawuh yen ajeng dikapakno wae Gareng lan Bagong kuwi Panakawan negara ing Ngamarta padha karo Panakawan negara ing Ndorowati. Mula mbok menawa sowane Gareng lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kresna timbalono apa wigatine Panakawan sakarone dene sowan ana Purwaraja Ndorowati. Kakang Prabu lenggah ingkang langkung mrayogi kula badhe andangu dhateng sowanipun Panakawan kekalih. Yo Kresna kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang. Panakawan Gareng padha larjo sapraptamu Panakawan ning Purwaraja Ndorowati. Nala Gareng nonamit pasang kaliman tabe tinebino ing lodune dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulak manuk kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Nala Gareng kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Yo Nala Gareng ingsun tampa akarya bombong penggali ingsun dening atase Panakawan Batur Drajate nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndorowati prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Nala Gareng Panakawan Bagong padha larjo sapraptamu Panakawan nunamit pasang kaliman tabet tinebeng dening dumawae tawang-tawang. Kowe iki ngopo e, Gong? Men kaya kowe. Rasa kaya aku. Watake dewi-dewi. Linepane ing tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo sandhapada paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngora Bagong dalem. Kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pengestu ingsun tampan ana Panakawan kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejane gesang kula sinuwun. Iya Panakawan Bagong prayogana sampun mboten kirang prayogi. Nala Gareng kowe padha raja sapraptamu Nala Gareng kados penemban Durna. Iya aku bentara musuh kalima penemban Durna lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Ndorowati bekti kula kunjuk penemban tatampa pengestuku tampan ana ya Nala Gareng nun iki sangat anggen kawitatusaken jimat paripe Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan menika kados penemban Duran Durna. Penemban Durna iya rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara ana wigati yang bakal aturake marang anak Prabu Ndorowati. Kowe lah syukur. Keng garwa mboten nderek, ora. Mbok dijak. Asah ora tau takjak, bojoku ora tau takjak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik nek omong ora. Karang kula niku gumun nek apa riyen sampean niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sang dadak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih, nggih. Bekti kula nggih penembahan. Iya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih. Sanget anggen kalu dadosaken jimat paripe. Panakawan Gareng padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Nun nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Ya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndara ning kasantosan. Gareng padha raja. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Gareng padha raja.
Patih Udawa, Ndara Patih, bekti kula kunjuk, ya tak bombo pangestuku ya garing. Nun iki. Bagombo Ndara dosa praptamu. Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih. Yo, pangestuku tampan ana. Nun iki sangat anggen kang dadosaken jimat. Wah. Piyai semene kok ming pangestu, Cak. Ora ana sing ngekeki apa-apa ya, Reng. Anggepmu jur arep dikeki apa ning kraton kok padhake. Nulo garing. Wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget meniki. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Ingkang sepasin. Wah, sepisan, sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah. Semoga kami mampet di kulau kunjuk dungkap ongkok kali malah malah menopo sewan kulau menikah buatan sangin bikin dengan kulau piambak coklat ceket kulau ringkes rembaki pun sumatus samangke gusti kulau ngisi mending Dorowati enggak lo periksa menopo toh sababi pun dini kulau keroyok-royok ke darang-darang sewan mau ngergarik Dorowati opo dikongkon bapakmu sanes opo soko karepmu dewi sanes apa karang kedempel ana perkara mboten. Lah ana apa, Gareng? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kali napa jeneng iki kula wargane Semar, bojoku kula ya ora. Ning mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Upname. Upname iki apa? Sakit. Lara ngono wae, nggih. Sakit. Lara apa, Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa teng kene dukun ya ora mari-mari. Dirawuhke para Brahmana Sewa Sugata nyampura nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngateng-ngateng teng amben ora ubah ora napa-napa. Matane kedap-kedip nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk lara tenan lho Gareng. Lara tenan apa dikira ngapusi? Lha niku nek omong ora tau goroh kok. Lah sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten iku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukune segoreng, ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglontori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar maem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku, aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin, aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe iki mung wong kere, kowe iki mung batur, kowe iki mung abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu bulan, wuto ngitung lintang, tangi kelakone cepak wurunge. Kulo duwe gegayuhan ki dicundhuke karo kekuatan. Ora usah dadak mikir sing abot-abot, lho ngaten niku. Terus Petruk, heeh Kang, aku arep mikir abot. Ning aku si iki-iki mung netepi karo sing wis nate dingendikake. Lah sing ngendika sapa? Petruk terus matur, sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung. Apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tahu. Jaman apa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni. Nalika semana aku sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Ndarawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk, nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus
kelima soto mbuh lantarane apa ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petro kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petro niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petro. Lah niki Petro niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndrawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petro terus lara. Larane Petro meng digatek karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingi karo Sinuwun Prabu Ndrawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora tekes sampeyan mentala nyumurupi patine Petro. Monggo Petro wis omong kali kula, Reng. Kowe ning ngono negara Ndrawati. Terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petro iki mengko tekaning pati, anuwun sewu panjenengane Sinuwun Ndrawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges Sinuwun Ndrawati utang nyawa karo Nala Gareng. Kantri maning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kura kira ning nek kula bumi angus negara Ndrawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Iya orang yang sumbar ya ora. Bumi angus negara Ndrawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong-omong mencla-mencleng. Mboten nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negara Ndrawati mesti badhe kula osak asih. Kula damel basa basa. Basa basa, basa basa. Pun cekap semanten atur kula. Kemarang kula anengga dateng sabdatama paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nala Gareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dun nalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalandhanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ndrawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa penemban duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin boyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Gareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sinu. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake Nyeng Putra katur Begawan Durna ajeng dilidhap karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Kula tak takon, panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tua ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tua niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Gareng. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumantika prabaning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuh karo wong lanang sing rada kentir? Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diujo karo wong tuane.
neng nuwun sewu apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken neng mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan nek Ratu Darawati menika blereng dateng kamukten neng ora iso metung dalan sing bener sulap karo kamukten nganti mentolo yang sarake anak dhewe didhaup karo anak ratu sing rada kocluk menika mawon niku estu kula mboten goro ning menawi dipun rabi kalian Petro lho Petro menika mung wong batur gedhi bal 17 Petro niku mung ponokawan ning apa kabagyane lahir batin menika diukur karo akeh brana picis mboten kabagyane wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis mata kadang kala wong sing ngokean brana picis wong sing sugih wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran mula akeh wong sing sugih akeh wong sing duwe pangkat prajat akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakit medis stroke ora iso ngapa-ngapa perot terus mudar ning luwun sewu Petro nika wonge ora duwe tanggungan apa-apa urip sak madya mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni ngombe wedang putih ya dilakoni ning ora doyak-oyak utang ora doyak-oyak tanggungan mula uripe ayem wong uripe ayem niku awake lemu ajeng nenek sampeyan maringake dateng Sinten Prabu Duryudana monggo ora apa-apa arep ing putra menika sapa utawi lenggah wonten ing Gara Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang nganti teng krompyang nganggo jarik ngibarate blebekan mas ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan ya ngata niku carane ngeto ampun sembrono ning nek karo Petro Petro niku urip teng desa wong desa niku uripe tentrem ora berisik ora kokean pikiran kaya wong kutha lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung parine ditata tiri-tiri arep jangan apa-apa mingkari sobo tegal mongko tandurane ijo-ijo lho mangan bakwan nyemplung ning kebon lomba bakwane telu lombae 40 niku ya iso kelakon pengen kobis kari nggawa godhokan wedang gawa ning kebon kobise diris ning kebon lho napa orang gleleh wah Petro niku sawahe jembar kok parine lemu-lemu kok susune jembar-jembar mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggarekake babrana picis diparingke kali Begawan Durna ning batin lara nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mangparingke Petro nuwun sewu lho sinuwun kabagyaning lahir batin menika mormisah tegese mormisah piye menika mboten saged dipun dadosaken setunggal upama iso didadekake setunggal menika mung pepethinganing titah kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding ning kosok baline duwe kabagyan batin mesti kabagyaning lahir bakal sumanding niku sing disebut mormisah mengkono kala garang nggih nggih gumantung panjenengan monggo mawon badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo paringe kula monggo paringe Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo paringe nala gareng netepi dateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji tur dasare ingkang putra didhaup karo adhi kula Petro arep ora patek sugih ning ya seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel telu sewu angel kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna mula ora iso omong apa-apa nek pancen dipun paringi Begawan Durna monggo mboten napa-napa kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petro Petro cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dhawuh karo putramu mboten napa-napa kula kelangan ngaji mboten napa-napa niku wis dadi resiko kula ning kula ancam sampean kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu oh tenan yakin sumpah bumi langit dadi seksi kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge
kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Bekandana. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yang perlu mantan Ngestina tak obrak-abrik legane atiku. Kendos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas ras dadi wana. Wah lah kok kebangetan ngomong-ngombar omong-omongan lho gareng ing atase kowe main derajat ing ponokawan gedhi bal pitulukur wong arek nyolok mripat kowe iki main batur lah kok langap-langap ndruwi kaya glojokan nerwetek kaya bedhe sepun bapak tegaran ucapmu barat. Wah nesu e kong wani rasa wedi durna lho nah wani rasa wedi kok nek kira-kira ngamuk tak keprungane watu ndase aja kasar-kasar men aku dasare wis ora seneng kok kembiyen kok nyuwun pangapunten ten kula mboten wonten urusan karo sampeyan kowe ono urusan karo aku perkarane napa kowe ngeceh karo wong Ngestina sapa sing kula ecehi putu kula semana mandraku mara kowe tak anggap wong kentir tak anggap wong edan tak anggap wong kocrok kowe putra Nalendra nala gareng ora melek mripatmu nuwun sewu kula tak takon kentir napa mboten lho haah ning ra orang perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, dadi Prantawati aja nganti didhaup karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Iya, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo garek. Nolo garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ing atase derajat ing Batul ketiban Witulukur. Kowe nyolok mripat ing Baladewa. Kowe nginuh karo anak Rusmana Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana rek. Ya ya ya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan, gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangkla sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa abamu? Wah, yen ngono pancen peparange Rismana Mandra Kumara kuwi mung ponokawan. Petrus sing utusan kakange Nala Garing karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sah mboyong Prantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Prantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wis ora kesel juarake omah. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saka iki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik sing kok kadedane Begawan Durna menang Boyong Prantawati. Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung gong, urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggon aku. Sopo sing cilik gedene sing kukul dadi Baladewa? Menang Boyong. Yo kuwi Dewi Prantawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono kuwi aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mau apa? Sopo sing iso nglangkai batange gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye iki? Kowe iso lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Tutune ngene, papane wong neter kadetean. Tutune ngene, papane wong. Ayo, metu jo, metu jo, metu jo. Bareng kabeh aja nganti bawa iki. Wah!
sinayeng manggulung mintunaken mintunaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang mitraning asta aneng asta Setyaki, wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggon musowan, Gusti Prabu? Iye, nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kebarengku kula badhe ngrencangi dhateng Nara Garing lan Bagong. Mesaken ing atasipun para kawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna tegesipun satus cacahing Kurawa kae engko nek nganti iso gawe babak kulite Nara Garing apa dene Bagong wis to aku tak mudhun saka dampar Gusti Prabu menika sampun sembrono Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten inggih Dioji kalau namun badi mirani dateng pun garing ngulan Bagong wis tau aku ya jauh khawatir mergo aku wis rosak nyata nih mengatakan mau ngawat-awat tono baik nolok garing ngulan Bagong siro kadangku untuk ngewangi karo pono kawan sakarone lamun wis podo ketemper yudhani tekesi wis kepepet tenan lan noraono dalan kanggo Melayu wiki misalkan dong ngomong ya Setyaki wiki misalkan dong kakang pati itu wonton timbalan Budhana kang padha sibo jeneng ing sunadya nanting kelawan atmajaku Purantawati munggu kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki lumune saken dawuh yen pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa Purna kate ning mananggilan sanata sukun dur ngedhatut jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadherekaken sanggaling para banjedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaran ke Prabu kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane ugi foto sesarengan kunjuk dumateng komisaris utama PT Maju Teknik Utama jajaran ugi jajaran komisaris ugi pimpinan ketua DPRD Kabupaten Ngawi ugi anggota
kasumanggaaken foto sesarengan kalian kidalang saderengipun Pamas Reng Kayun ing Kalang Gandal menika. Ugi jajaran pimpinan saking PT Maju Teknik Utama kasumanggaaken Kalang Gandal menika. Foto sesarengan kalian Ki Seno Nugroho. Pagatan yang kalang gandal menika kawiwitan foto sesarengan rumiyin wonten ing mangke salajengipun kepareng kadherekaken pratandha kinarya perwakaning gelar inggih wajecos dalunatas mlinggih Pamas Reng Kayun dening Bapak Wakil Bupati Ngawi dumateng Kidalang Seno Nugroho. Foto sampun kadherekaken kepareng panjenenganipun Wakil Bupati Ngawi keparangan masyarakat. Boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu yang berbahagia. Matur pamit nuwun Kalang Gandal menika. Kanthi mekaten semoga dipun pirsani sesarengan. Gelar ringgit wacuca sedalun atas dening dalem kondang Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta hadi ningrat. Kadherekaken wilujeng dalu wilujeng Hamir Sani. Nuwun kalonun wasana wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bye.
semuris kita balik. Tuyong ni kondo yong ni Krisna Purnama sasi kilar-kilar Purnama sidem hawi kena mastu silat meribang jagat karono silang dondo kau si sandik bisono sono sinamong lang lopis temas setan berlambai budu jenandur nutur katilo tulot tulat milap timparadio minurisi tonggo pomo pramis koro karono giotim yang jaman murwo binar ditameng lalot omeng ketekap pasaran yang bebitu tan munenggeng berlambang matumbo-tumbo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng boto sebebiar dumadining wayang purwo purakan gondo linari rututing boso dumeng gunung musu roso yani naraso yo karaos mulat sariro hang roso mandi berhidin roso rumongsung rumangsani lerjal mo ngilukoco jarweku sering nakup caing cari itu lo bejewis gemelar jeneng pageliran yaitu sejati namriksani pageliran dingin purwo Suryo Condro Darum yang kartiko pinur boko jerating kawoso sehari ratri hanyi teri bawono purwo tekeng duksino gilil kemanti temanda di petangan yang dino sasi warsi windu kang sarpa abad tedukulan tangkar tumangkar kuyusri rambun kaya jahapati ngerembia Dadyo padangi kutu-kutu malang atogo Burun wono miang burun tuyo Dadyo beran antan bawi jalan Padang terapangan nari sanggi pangrawi Ingin ngarsa merbahani jagat Mungguing jagat mitan duk mungup-mungup Mungguing hangiran ibu kira pebang merengangah Lamun keeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi pangarko Katun sama balak kenan kiri ngabang ismu jenar kabar bawah nari sanggi wang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuin gunung kini mulan gendaru kasir yang raban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domigo tanpa tawis dangus langkau lo dasi jenilan sanggo koyo bugo garap tegal sawai Anglur seluruh tangan pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiri ngerojo kayane sawane ana pirembagan somoro wangi sangi warga saya dangu saya inggil katuh nari jagad puskatul melok jenengi keblat papat lor kidul witan kulon sinari jagad kang samerebut yodo rebut tejo rebut kekuung para diridatan ono yang madani kekungin padukuhan yang peringapus putih tonggeng dasdan padukuhan peringapus ke bawah ke perintah padukuhan yang karangka dempo sinten yang lenggah madani padukuhan peringapus menikoto warnanya majani kilurah semar hingga ngoragil nenggi kilurah bagung ya kilurah cepot
Yoki Lurah Bawur. Berisaju Lurah Bakunet dan Lenggamat Garing Pendapi Padukuhan Aglar Sanggaring Poro Kamu Sak Padukuhan Nganti Oyoroping Samudri Kedaratan Datang Kantun Rawi pun Lurah Semar Gondronoyo Bilain Tengerupo Lurah Nolo Garing Datang Kantun Lurah Bak Petro Ingin Sampun Kepala Mapan Lenggamat Garing Pendapi Padukuhan Ing jawi kathah sanggaring para kawula ingkang samya mangarsa mersani Lurah Bagong parandene mangke nadyan sampun ketingal rawuhipun Lurah Semar Bandranaya Lurah Bagong dening keparang amedhar pangandikan nadyan sanggaring para kawula tijem jinem tanamipun samya nyabawa angrantu dateng sabdane Lurah Bagong Dupi mulak Rawi pun yang ngeroko Dan dia bumbung inggali Lurah Bagong Milo sigra merwani pangandikan Kemangun jening pangandik Lurah Bagong yang dari kabar baring lesan
Peteng Utyono Miang Bandra Sarwarokmo Ranggeng Manik Noro Noro Wakto Ogro Prabanyo Kang Sumerat Kenyaring Tejo sisiring tadi wimbo kekondom re sasmintaning sun jagat wasisaning ubodoro bodoro-bodoro wilujeng pak selamat tekaku Bagong kulo ngaturakan bekti kulo ngatur nih bapak tak kompo kowe ngabekti karo wong tua ora liwat pangestu ning wong tua tanpa nono kulo pun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun lenggah bapak ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendhapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik pengestune pak kula ragati iya
Pendopo kok separuh gendeng, separuh plastik. Membanggakan wong tua kula. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki mergo saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku keluargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tek aku. Ana ing pendopo kene, ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tua tampan ana ya, Gong. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus, pangestune masmu tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon napa, Mas? Sing ngerusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer ponokawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa orang izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Habis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampean iku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa ning mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong. Sapa, Gong? Bapak paling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Lho. Sopo? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wanten rawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangan bekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk menen nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampan ana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rungsuwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah mangan bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Loh. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekek. Iya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek arek omong iki? Ora sawedi wong aku ki bapakmu, nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service.
dengkel atas kok bapaknya udah dadi cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to areng ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek kuwi ngomongke kepiye? Wis ora usah mikiring ngringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek ku adus keringet, sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yoso apa tole? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki. Aku wis tau rono, Tru. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene mergo ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo mitra kawruh lan sapiturute. Ha. Wis terus-terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujute apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tare wangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugraning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan iki mergo menungsa budidaya sinar tandonga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik ora, Pak. Ning papan iki are tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tenganku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kuwi rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayog yani menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese. Ora ngawur. Andra ingkang puspita rum. Asiring samirana mre Om sekar kadu Maweraras renaling triya Oh
Gek sadulita mel mel syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresno ya aja nganggo ukuran bondo donya. Dume kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo aku minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jeneng niku? Tandha-tandha Ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesti ora mesti gampang nggone nyuwun idi parilaing para pepundhen Pandhawa. Iya syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong? Iya syukur. Syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngunekke kakangne mlarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana prabaya ora, ora. Sing wigati donga pangestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi wae aku gelem. Menehi pengestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasah, Pak. Lho. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing dongake sampean piye sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Ah, terus sabandure. Ah, sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ayo. Kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asadok lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah. Ya Catur Bojo. Weh. Wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa.
jenenge pinang-pinang. Heeh, heeh. Bathara Guru omong piye?